ora kok mikir bal-balan. Oh, Brian, tak pijeti apa piye apa keri? Keri wae mah, ra bayar to? Ora bayar ngono cah bagus sik ulang-ulangan wong ngene ya. Ya dikeri ra. Ya tak keri di 1 apa di 50? Ayo di 100.000. Oh ya wis tak juga ya. Aku nak duit receh ra mari aku. Oh ya, kemari 100 to. 100.000. Oke. Oh ya, tak juga ya. Hati-hati lho, Mak. Oke. Hati-hati nek ngomong. Pesek iwati malah. Wis kok, rene tak keri mendek mari ya cah bagus. Nih, seneng. Yo, bantu. Golek mendang mari ya nang cah bagus. Nah, iki diculi. Mak iso beri tenan to, Kalau tapi kita nak main rabang ya bisa. nek iso warnane abang biru kuning ben kok pelangi-pelangi. Hah? Aplang ini nang dhuwur ki aneh. Oh, pelangi ini darah ning mripate Mak. Ya. Sayang. Ora to. Cepet bae kok iki kok ben kena kabeh. Iya. Heeh. Jadi ya nang mana ya pendek mari sesuai kerja ya nang ya. Oh, pijeti, keriki, gaweke sego goreng, terki mbah kaji, wong wedok nggo dirabeni. Kenter Sing marahi lah ya Mak itu. ya ora nek mae kemarin kender nama iki mari ya ora kender kok. Kender iki ele ya sayangku. Lah saiki nek ra marahi ketir piye? Wong aku iki bendina turu, kon tangi. Mesan tangi, kon turu. Ya ora ta ya kon tangi kan yang kan madang. Ya tak diulang piye meneng. Kamu kok gak bisa sih kamu sih. Kok iso piye to, Mak? Ya pula. Mak, Nah, besok nganu ya, Siti kae ditembungke ya, Mak. apa? Siti kae lho. Oh Siti kae yo. Nah aku rawani nak nembung Siti, wong Siti iki nak wong iki tak ayu nak. Rokon gak gelem. Oh, cetok geleme to. Ya wis. Wong aku gantenge rai-ram ngene kok. Ngene wong sak desa kok pepe kabeh wo. Ayo to. Oh ya wis. Yo kapan lamar wis karo Rudi Ropi ya sing ngeterke ya. Wah, wong loro kae ra iso diandelke kok, Mak. Kon nambang anu yo. Jaluk talang terus bareng yo. Ayo. Ah yes rasa wae rasa. Berdino dolan ono ning sambat, njaluk mangan bare lu. Pati wae yo. Mati ya. Jane iki yang nek gerene iki ya pengen tak usir kae, Mas. Aneh piye wis raine kok. Aku lah jadi rasa kamanusan to aku tak Usah di banget to. Ayo. Wes kos rampung dong, jadi pendek mari, iki wes kena, ya ganti kelambi kena le wes. Mbok ditendang sisan piye to sirahku? Tak tendang karo ro. Ben ilang metu sak Wes des sih. kena le kelambi pendek mari. Bagus. Ter we. Ter. Wow, badan sudah segar. Ini pasti karena kerikan mama. Kerikan mama, good. Kerikan mama, good. Kerikan mama, good. Kalau gue semak kadang-kadang galak, tapi aku nih dia tetap sayang. Nomor 5 aku sih weni sana. Mae. Foto pergi tak? Mak ada nyanyi. Kita mau nyanyi, Mak. Saya nyanyi apa tuh, Mak? Bohemian Rhapsody. Apa? Lorong tuh ya Allah. Tak tahu apa tuh, Mak? Obat sing apa? Apa? Oh, aja sing pil mergo pae. Terus sing apa? Oh, aja sing tempel mergo panas. Terus sing
Sing jombe to. Oh, sing cair nggih, sing Iya, cucuk iya, nggih. iya, iya. Wonten kok, Bu? Ya anjing ya. Nek endi sing dodol? Ya tanggon toko material nih kan. Oh, toko material. Ora sisan toko nganu hewan liar kae. Sopo ngerti kadal dirajang-rajang. Oh, sing wis teko sing junjung mawon nggih, sing cair nggih. Ya sing cair mau macur nih. Siapa? Hah? Apa sih siapa? Oh iya, jalan sangu. Kok malah ditabok ini jalan sangu. Nggo tuku apa? Tok ra iso tuku. Masane tuku nyoba. Oh, kuwi repot. Obat sing cair dombe wong loro itu ki apa ya? Oh, aku ngerti. Ngerti. A few moments later. Mak. Iki dijogo. Iki. Bismillah Rien. Al-Fatihah Rien. Aneh ha. Yasin Rien. Mantap. Kok des banget iki rasa apa iki? Des banget iki. Entrane iki obat-obat apa? Hah? Oh, niki lho, Mak. Ah, niki air tak campur koyo. Koyo yang dibesarkan seperti anak sendiri. Cuman koyo teh. Oi, aduh. Mak, Mak Yo. aku gak jadi forensis lho, Mak. Ya mau iki. Gak sing cetol yang ngomong. Ya cocok iye, cocok.